Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Bro. Nah, iki aku mang gletak ning kono keturun malah ketekan bidadari mudun teko Grab. Mabok biasa. Nek guyu ngakak-ngakak biasa sapa nek gak ngenehan kira-kira. Kamu dari mana tadi? Aku tadi habis dari rumah ke rumahnya Mas Andi. Terus kira apa? Lah bila tiba nang kene malah njaluk mancing iki. Soalnya kali ini lagi sakmono, delon sik to. Iki to. Ora yo cik sakmene cek mang. Ngentot dandang. Dan dengarkan. Rumah Mas. Anake blotong piye ta kelakuane jare kaya ngono Mas? Heh? Iki arep golek jajan pasar aku ndreng karepku. Enggak apa? Lah iki nyopot iki. Lah sesuk ngebek-gebeki nggon aku to. Malah ape potone Mbak Sam. Ya Sam ringis ora ngesakno sepira sasi ning kono nek ringis. Garing. Dadi iki syaratnya Pak Lurah ngono, nek kowe nyopot kuwi golek jajan pasar sik. Wonge ribut golekan. Taten iki. Kowe iki lho njaluk mancing lho. Ki nyapa dari sandalmu? Ya ampun. Aku tak lem ge kadon. Diliani. Ning golek patung. Duwitek-itek kok. Ngawur tanduran wong baca. Goblok. Tenan aku saya gawane kok sate. Aku mben gak bisa. Wah malah dioprok nang ndewet to, Mas. Al matono. Apa iki lah mancep. Kepon. Matun ki lah. Ibakno. Malah matun enek gak, Mas? Enek. Cacing iki intalan to? Kowe wani demek apa ora? Heeh, soal gak wani. Kok arep mancing iki. Yo dikono to. Gontone kok gak sasik ora sandal rasa rono. Ora kena bling. Yo wadene rek, ane kono. Kowe ora kulino soalé ning nggon aku nang kene wis kulino gak sandalan wis. Biasa. Cacing sapi ora bercuk kuwi ya wi. Yo sing cilik kok gede-gede nggo apa iwake cilik kok. Jadi balekno no engko diantem masuk engko. Apakah masih lama? Go ada aqua lho, kok bener ada aqua. Arep mancing barang. Apakah dapat banyak? Lah kira. Kungkum apa pisan apik to? Kungkum. Aku kira lihat kene nek kali. Alan itu tembus sawah. Apakah di situ ada jambu yang sudah matang? Deng, iki kereta mulai apa Deng? Apa? Mulai numpak kereta apa? Naik kereta Sancaka. Sancaka gak yo larang kowe. Dapat 120. Goso. Enggak goso. Hari Minggu tidak ada goso. Sik. Jan anake Muryati ki lho ngentut jan weteng ki bar manapa to ki kae? Lho kok kaya ngono. Tiba-tiba pengen mancing. Ayo. Ya, tapi loh. Cukup ke. Oh, banyak. Yuk. Banyaknya. Kita mancing teman-teman yuk. Aku bedek cacingnya kok nyekelno ribut. Enak. Waduh. Dewi gawe tenanan kok wis dienggo. Ala kadarnya apa kada alarnya? Wes ini cukup. Wis nang kene ora usah diadok. Ono lho kok iso ning kene to. Nduk, banyune malah banter kae. Kowe aku iso ndenge, Pak. Pesi wi. Apa? Pesi wi mlaku ngalor-ngalor kidul. Kuat ora tapi? Kuat polo, kowe pesi kandele pitong anu kok. Cepat. Keseimbanganmu.
keseimbanganmu yang lari. Nek perlu lari. Gur malahan. Malah apik, Bud. Aku lek jegur malah apik. Tanganmu dengak no. Ini model kok yo iso to, Bos. Keseimbangan kok. Balik to. Keseimbangan. Balik. Ngentut meh. Wih, ping telu nang vlog kuwi ngentut. Gusti Allah. Kene lho Mas, Bud. Iseng ngosek kono bisa kono. Ning kene lho Mas, iwake Mas. Iseng ngosek kono, Deng. Wih, yo malah ngantat ngentut lagi. Dang, keseimbangan. Cacingnya kok dimen. Yo ora. Mate ning kali sing dengki ke beyo to iwake, Drek. Nah. Keseimbangan Deng, acurin Deng. Deng. Oh, alang kene iki malah angel, banyune ngombak. Kok ngangkel lah. Tapi ya Wis gondol lho. gondol agar bener yang gondol loh. Sabet cek. Lah iki kok nyantol iki Mas, Bud. Gile. Pakane tukang mancing padahal. Cacing jajal dibenerno. Ora enek nang kono ki malahan. Kene malahe. Kono lho, ndak nang jembatan kono lho, malahan kok. Kene kono anteng. Pikir ya anteng. Anteng biar kelin kok banyune keli kok. Kilengku lho ning kene iki kan. Kuwi enek-enek jan. Kegiatan anake blothong ngono kon melok pakmu ning waduk lho menak. Kilengku kene. Nang kene lho, teko Sri nang kene lho. Iki kegawa banyu warut. Walah. Lho, iwak gede iki. Deng. Mas, iwak gede Mas, tolong. Potong dong. Dincokno nang kangkung lho. Nyokno iki, Bud. Kok iso. Enak-enak. Malah itu kangkung ambune telek iki lho. Endi? Kalau gara Mas Jang lho. Mancing. Aku lho. Salah. Kalau iki sebenarnya iwake akeh gitu. Cuma Mas, mbok batek lek pedot. itu cuma wes suwikaan terjadi banyak sedimentasi alias pendangkalan. Jadi ini banyu kok waduk itu lebih dari kabeh. Kan apa waduk iki kali iki liwate teko tembus ke waduk Pak waduk iki. Yen kali iki kalian ngarep omahe miline cuma ngandelno banyu teko nggone waduk Notopuro. Nah, waduk Notopuro biyen gak terlalu iki. Saiki gak terlalu banyak endapan, tapi karena berhubung teko anak banyu bendungan dulu wis akeh. Wah, barang pasien kebangun. Jadi sakire wis ngendap, ngene iki ngendapnya kadang ngrentai wong. Kon ngresiki iki gua iki ngopai munggah-munggah nang ngresiki iki. Banyak tanduran-tanduran atau tanaman-tanaman sing liar sing anyar model-model ngene iki nek kadung tukulno sampai teko dasar-dasar kalen. Bok ngene iki. Mbok tanduran apa iki jenenge ngene iki. Mbak, iki leren
Ngono, Bro. Hah? Mantolnya kok malah Kono lho, ambek rumah sejak lho. masa nang kono to iwake. Biasane ngene iki lho. Lah jarine Saridin selama nek banyu kuwi mesti ana iwake, kowe ora percaya. Ya but ya. Kowe pengen cepet nih, ning kolame Andi. Nah, kayak mbok uncalno ning kolame Andi keting ngono malah pluk-pluk cepet to. Nek pengen ngrasakno sensasi batek kok batek kae. Lho. Kali berat ini. Gusti Allah. Bro, terima kasih yang sudah menonton vlogku di sore hari ini. Wes lho, Teh. Terus dukung sama YouTube Kenorjo, jangan lupa subscribe, like, komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh.